Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Hadratal muhtaramin, para alim, para asatidz, para jamaah, para bapak ibu sedaya rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Boten bosen-bosen kita selalu mensyukuri nikmat Gusti Allah. Atas nikmat yang telah kita terami, Gusti Allah nggih mboten nate bosen untuk memberikan nikmatnya datang kita, tidak pernah terhenti sedetik pun nggih. Karanten menika hadirin, monggo kita selalu menggunakan nikmat-nikmat niki kangge nglampahi sing sae, kangge nambahi sangu untuk menghadapi perjalanan yang jauh sekali. Ojo sampai ketika kita lunga sing adom benjing kentekan sangu. Getun niki mboten sakniki tapi benjing ketika kita lunga ado wis ngadep dateng Gusti Allah sangu entek. Niku lho sing paling kita getuni sebab gak iso balik. Hadirin rahimakumullah, termasuk nikmat yang sering dilupakan niki nikmat tapi sering dilalekno sehingga kathah tiang-tiang sing diberi nikmat niki tapi tidak berarti, tidak digunakan untuk nambahi kesaenan, untuk nglampahi ibadah. Nikmat yang sering melupakan itu dawuhipun Kanjeng Nabi, nikmatani maubunun fihi ma katsirum minan nas. Ono rong nikmat yang banyak orang tertipu dengan dua nikmat itu. Yang pertama adalah as-shihah, sehat. Jadi sehat niku nikmat saking Gusti Allah, tapi betapa banyak wong-wong sing dikai sehat tapi yo dibiarkan berlalu. Mboten dinggo nglampahi sing sae. Yo sehat tapi yo gak jamaah nak masjid. Yo sehat tapi mboten silaturahim. Yo sehat tapi mboten ibadah. Niki kathah ngoten niku nggih. Jadi nikmat dibiarkan berlalu, jadi tidak ada nilai kebaikannya. Lajeng sing nomor kali terus Kanjeng Nabi wal faragh niku dikai waktu senggang, waktu kosong. Jadi nganggur niku di rumah nganggur, tapi tidak digunakan untuk nindakaken sholat jamaah, tidak digunakan untuk ngaji. Jadi dibiarkan nganggure nih loh, dibiarkan tidak terisi hal-hal sing positif sing sae. Ini terus Kanjeng Nabi nikmat yang menipu. Jadi banyak orang-orang yang tertipu dengan dua nikmat niki sehingga tidak digunakan dalam hal-hal sing sae. Hadirin, termasuk kita mensyukuri nikmati Gusti Allah nggih kita ngaji niki. Saking senenge Gusti Allah datang tiang-tiang sing ngaji sampai para malaikat niku lho nggih. Innal malaikata la tadhu ajnihataha. Malaikat niki meletakkan sayapnya untuk orang-orang litolibil ilmi, untuk orang-orang yang mau ngaji, untuk orang-orang yang mau belajar agama. Ridhon bima yasna, sebab para malaikat niku ridho dengan apa yang kita lakukan. Ketika kita ngaji niki seneng Gusti Allah, seneng malaikat seneng, kita didongakno. Malaikat niki ndongakno kita, bahkan hatal khitan fil bahri, sampai iwak di lautan nih lho nggih. Ndongakno kita ketika kita niki gelem ngaji. Makanya hadirin ketika kita ngaji niki subhanallah sing ndongakno niki kathah nggih.
Dadi para malaikat lan makhluke Gusti Allah sampai iwak niki padha ndongakno kabeh. Sholawat serta salam mugia tercurahkan datang junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiang sing paling top oleh nyukuri nikmati Gusti Allah. Hadirin rahimakumullah, kita terusaken pengawasan kita tentang al-kadzib, tentang dusta. Dan sak mangke ada cerita yang berkaitan dengan bagaimana seseorang sing gak tahu bujuk niku nggih. Mulyane, tingginya derajat yang dimiliki krana mboten nate bujuk. Wahakalan cerita sapa Al-Yafi'i, Imam Al-Yafi'i anis Syekh Abi Abdillah bin Muhammad bin Maqatil, saking Syekh Abi Abdillah Muhammad bin Maqatil. Lah, apa yang diceritakan? Qala ngendika sapa Syekh Abi Abdillah Muhammad bin Maqatil, kuntu ana sapa ingsun iku indas Syekh Abdul Qadir rahimahullahu wa nafa'ana bihi. Saya pernah bersama beliau. Saya pernah bersua dengan beliau. Ketika duduk bersama itulah fasa'alahu ana mongko takokhu ing Syekh Abdul Qadir Jailani sapa sailun wong kang takok. Hadirin kita semerap, Syekh Abdul Qadir Jailani niki adalah tidak sekedar wali, tapi sultanul aulia, rajane wali. Niku Syekh Abdul Qadir Jailani. Sehingga ketika kita niki ngadakaken acara kegiatan napa mawon, zikir wirid, mesti kita mboten nglalekno tawasul datang beliau. Mesti kita kirim Fatihah datang Syekh Abdul Qadir Jailani. Niki minangka penghormatan kita, tawasul kita datang beliau. Orang yang sedemikian tinggi derajatnya di sisi Allah. Jadi ono wong sing takok datang Syekh Abdul Qadir Jailani. Alama banaita amrok. Alama ing atase napa banaita panjenengan bangun amroka ing urusan panjenengan. Syekh Abdul Qadir Jailani panjenengan niku lho derajate dhuwur, jenengan niku diangkat derajate dening Gusti Allah, dimulyakno dhateng Gusti Allah. Lho napa sih yang menjadi dasar panjenengan meraih itu? Panjenengan membangun apa yang jenengan bangun untuk meraih derajat yang setinggi itu? Sing jenengan lampahi niki napa? Kala jawab sapa Syekh Abdul Qadir Jailani, alas sidqi ing atase jujur. Aku meraih seperti ini, kemuliaan seperti ini, derajat seperti ini karena saya jujur. Saya bangun segala urusan saya itu di atas kejujuran. Wa ma kadzibtu lan ora tau goro sapa ingsun qatun babar pisan, subhanallah. Syekh Abdul Qadir Jailani sekalipun tidak pernah dusta. Rek kita niki setiap saat napa tidak ada hari tanpa dusta nggih. Wis akeh goroe, akeh bujuke, saking kebiasaane kadang-kadang hal-hal sing biasa nih lho nggih. Niki lho mboten temenan, bujuk, hok nggih. Syekh Abdul Qadir Jailani itu sekalipun selama hidupnya tidak pernah dusta. Sedemikian luar biasanya beliau. Qala dawu cerita sapa Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an. Beliau menceritakan tentang perjalanan hidupnya. Kuntu ana sapa ingsun iku saghiron sik cili fi biladina ing dalam kampungku. Aku biyen ketika masih kecil, sik cilik, sik bocah ya. Ketika saya ada di kampung. Fa kharajtu mongko metu sapa ingsun fi yaumi Arafah, yang pada saat itu tepat hari Arafah. Di puncak-puncaknya orang melaksanakan ibadah haji. Tanggal 9 Dzulhijjah ya, ketika orang itu sedang konsentrasi wukuf di Arafah. Wa tabi'tu lan ngetutno sapa ingsun bakara harrathatin ing sapi sing kanggo mbrojul, sing kanggo membajak.
Rek teng dusun niki wong garap sawah niki untuk membajak sawah niki nganggo sapi. Lah Syekh Abdul Qadir Jailani niki ketika masih kecil, yang pada saat itu tepat tanggal 9 Dzulhijjah hari Arafah, beliau niku ngetut melaku niku nak burine sapi sing dinggo membajak sawah. Faltafatat mongko mengu mongko noleh sapi niku ilaya maring ingsun apa baqaratun sapi sing membajak digunakno membajak niku noleh nak aku. Waqalat lan sapi niki ngomong. Subhanallah, sapi niki lho ngomong. Dan memang semua makhluk Allah niku bertasbih nggih. Di dalam Al-Qur'an dipun dawuhaken yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Semua yang ada di langit dan yang ada di bumi niki kabeh niki maca tasbih dhateng Gusti Allah. Kita kadang-kadang membayangkan yo gak mungkin ono sapi iso ngomong. Niku lak bayangan kita, tapi ketika Allah menghendaki rek Gusti Allah nakdirno napa sing boten terjadi. Krekil nih lho, krekil dicekel Kanjeng Nabi nih lho, niki maca tasbih. Jadi krekil niki dipegang Nabi niku subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nggih. Kemudian ketika Kanjeng Nabi berjalan, pohon-pohon nih lho, daun-daun itu maca salam, assalamu alayka ya Rasulullah. Coba gak masuk akal niki, mosok ono daun, ono pohon maca salam. Tapi apa yang tidak mungkin? Jadi semuanya itu loh bisa ketika Allah menghendaki, termasuk sapi ini loh. Ketika Syekh Abdul Qadir Jailani di belakangnya, sapi ini noleh terus ngomong, ya Abdul Qadir, Abdul Qadir, waktu itu masih kecil. Mali hadza khuliqta. Kamu diciptakan oleh Allah bukan untuk ini. Mosok nak sawah melok merujul, maksudnya iku melok-melok nyambut gawe ngoten nggih. Wa ma bihadzalan ora krana iki umir tadi perintah sapa sira ya Allah. Nangis Syekh Abdul Qadir Jailani. Cek nemeni aku iki. Mosok sapi ae ngandani aku. Cek hinanya, betapa hinanya saya. Sampai sapi menasihati saya, hei Syekh Abdul Qadir Jailani, kamu diciptakan bukan untuk ini. Kamu diperintah bukan untuk ini. Nangis Syekh Abdul Qadir Jailani. Faraja'tu mongko mule sapa ingsun fazian hale sedih. Ila darina maring omah kita. Akhirnya Syekh Abdul Qadir Jailani niki wangsul. Mari diomongi sapi, mari dinasehati sapi lho. Mule. Wasa itu lan munggah sapa ingsun sat hadar ing dhuwure omah. Akhirnya beliau itu naik di atas rumahnya, nak nggone wungan niku nggih. Faraitu mongko ningali sapa ingsun annasa ing menungso waqifina hali mandek bi Arafat ing Arafah, ing padang Arafah. Jadi dia naik, beliau niku naik di atas rumahnya, subhanallah, biqudratillah, dengan kekuasaan Allah. Dari atas rumah itu loh, beliau bisa menyaksikan orang-orang yang wukuf di Arafah. Wong sing wukuf itu, subhanallah. Padahal rumahnya jauh dari Mekah, tetapi ketika Allah menghendaki apa yang tidak bisa. Sampai Mbah Son Haji tengampel lho, teko ngampel ae ketok niku teko bolongan yang dilubangi nih lho, ketok Ka'bah. Dadi masjid niki pas ngadep datang kiblat. Jadi apa yang tidak bisa? Gusti Allah sampun nakdirno semuanya akan terjadi. Termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani naik di atas rumahnya itu loh. Dari atas rumahnya itu beliau menyaksikan orang-orang yang sedang wukuf di Arafah. Subhanallah. Akhire faji tu mongko teko sapa ingsun ila ummi maring ibu kula. Akhirnya Syekh Abdul Qadir Jailani niki ngadep dateng ibuke. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun laha maring ummi, habini lillahi azza wa jalla. Bu, jenengan paringi izin kula, jenengan paringi kula kesempatan lillah krana Allah. Wa dzinni lan jenengan izini kula fil masir
untuk pergi ila Baghdad maring Baghdad. Bu, ngapunten kula sampeyan paringi kesempatan, kula jenengan paringi izin untuk berangkat ke Baghdad. Astaghilu bil ilmi, kula kepingin ngaji Bu, kula kepingin mondok Bu. Sik cilik niku. Niki sampun ditinggal abahe nggih. Makanya hadirin rata-rata tiyang yatim, anak-anak yatim niki rata-rata berhasil menjadi pejuang-pejuang, menjadi orang besar. Rata-rata ngoten Kanjeng Nabi, Imam Syafi'i, Syekh Abdul Qadir Jailani, sedaya niki lho termasuk anak-anak yatim. Dari semula itu anak yatim. Dan orang-orang yang seperti itu diangkat derajatnya oleh Allah menjadi pejuang-pejuang. Jadi sik cilik ini wis ditinggal mati abahe, kemudian izin datang ibu-ibu, izinkan saya, beri kesempatan saya untuk pergi ke Baghdad. Kula kepingin ngaji Bu, kula kepingin mondok. Wa azuru lan kula kepingin ziarah as-sholihin ing wong-wong soleh, kula kepingin dolek barokah tiang-tiang soleh, kula kepingin dolek barokah para ulama Bu, jenengan izini. Fasa alat nih mongko kok ibu ini lo tanglet, kok aneh arek iki. Kan opo-opo moro langsung izin kate budal nak Baghdad nggih. Padahal nak Baghdad teko daerah ini kita tepi sangat, harus melewati hutan-hutan ngoten nggih. Zaman niki mboten enten kendaraan. Mboten naik onta, mboten wong panjene gak duwe. Syekh Abdul Qadir niki anak yatim, gak duwe. Ibuke kaget, opo nak yang terjadi kok awakmu lho langsung pamit kepingin mondok, kepingin dolek ilmu nak Baghdad. Ati nggone niki gak cedhek. Fa akhbartuha mongko cerita sapa ingsun ha ing ummi bi khabari kelawan cerita ingsun kejadian ingsun. Akhire Syekh Abdul Qadir Jailani niki cerita, Bu kula niki lho nduki sabin kala wau, saya dari sawah. Ketika ada sapi yang digunakan untuk membajak, saya di belakangnya. Rek wong desa ngoten ngasak ndolek napa sisa-sisae napa buah-buahan atau mungkin tanaman yang ditanam niku nggih. Ndolek nak burine, dadi nggih ngasak istilah rek wong desa ngoten nggih, ndolek sisa-sisa dari hasil panen yang tertinggal ngoten nggih. Lah ketika saya di belakang sapi ini lho Bu, sapi nolena aku, terus sapi ini ngomong, Abdul Qadir kon gak pantes koyok ngene iki, kon gak pantes, kamu diciptakan oleh Allah bukan untuk seperti ini, kamu diperintah oleh Allah tidak seperti ini. Kula nangis Bu, wong sing ngandani kula niku sapi. Fabakat mongko nangis sapa ummi ibu ingsun, akhire ibu niki nangis, ya Allah. Sampai anakku dikandani sapi lho ya. Kok sampai koyok ngene, nangis ibu waqomat lan ngadeg sapa ibuke ila thamanina dinaron maring 80 dinar aurathaha abi. Jadi akhirnya ibu ini mewarani lemari, yang di lemari itu ada simpanan uang 80 dinar tinggalane bapake ketika wafat. Bapake ninggalno 80 dinar niku nggih. Diambil uang 80 dinar itu. Fatarokat mongko ninggalno nyisano sapa ibuku li akhi maring dulurku arba'ina dinaron ing 40 dinar. 80 niku dibagi loro. Sing 40 dinar dikekno adikku kanggo persiapane kehidupan adik saya, dan yang 40 dinar itu diberikan saya. Wahatot fi dalki lan jahit sapa ibu kula fidalki ing dalem sak tahta ibti ing nisore kelek ingsun. Dadi 40 dinar niku dilebokno teng nggone sak kemudian dijahit. Wong jenenge arek cilik cek mboten lugur, cek mboten ical nggih. Dadi dijahit dhuwit niku dilebokno teng nggone sake terus dijahit. Dadi 40 dinar niku dilebokno dateng sae terus dijahit. Wa adzinat lan ngidini sapa ummi ilal limaring ingsun bil masir. Budal nak nggone Baghdad. Langsung nak budalo nak iki ana 40 dinar. Tak lebokno nak sakmu tak jahit wis budalo. Wa ahadatni ala sidqi lan
berjanji, memberikan janji kepada saya ibu niki ala sidqi ing ngatasi jujur. Nak, pesenku siji tok. Ojo mbujuk. Sing jujur nak nggih. Dadi wong sing jujur. Fi kulli ahwali ing dalam setiap tingkah saya. Terus Syekh Abdul Qadir Jailani, wis ibuku cuma pesen siji tok, ojo mbujukan. Kamu harus jujur dalam segala kondisi, dalam setiap hal kamu harus jujur. Wa kharajtu lan metu sapa ingsun mau mudian kali pamit datang ibu. Akhirnya berangkat Syekh Abdul Qadir Jailani niki. Pamit nak ibuke, sungkem nak ibuke terus budal. Wa qalat lan ngendika sapa ibuke, ya waladihi anak ingsun idhab qad wadda'tuka Allah azza wa jal. Nak budal nak kon wis tak pasrahno nak Gusti Allah. Ya Allah, arek cilik nih lho nggih. Budal mondok, budal dhewe dipasrahno nak ibuke nak Gusti Allah. Nak wis budal nak, wis budal mondok. Kon wis tak pasrahno nak Gusti Allah. Fahadha wajhun la arahu ila yaumil qiyamah. Wis nak ojo arep-arep iso ketemu aku nak. Wis tutuk nok oleh kon mondok. Wis gak usah mikir aku sik urip apa gak. Wis gak usah kon pikiri. Wis kita ketemu besok nang akhirat ae nak yo. Masyaallah. Wis ibu Edi lo ketika pamit nih lo, wis ngoten, wis tidak berharap bisa berjumpa lagi dengan putrane niki wong mondok ini ku sedemikian jauh. Cara mondok sing tutuk tak oleh mondok niku wis ojo arep-arep iso mule, ojo arep-arep ketemu aku. Ya Allah. Coba kalau kita niki iso napa ngoten, iso napa mboten nggih memberikan izin anak diberangkatno dhewe. Gak ono barenge berangkat mondok mlaku niku. Masyaallah sapa sing tega. Saiki mawon dengan fasilitas yang ada wis kabeh dilengkapi ngono ae sik gak tega sian. Mondokno anake lho sik gak tega nggih. Padahal semua fasilitas wis diberikan. Mboten kekurangan niku. Lah niki lho wis untuk selamanya wis ojo arep-arep mule nak, ojo arep-arep ketemu ambek aku. Wis ketemu meneh nak akhirat ae nak yo. Masyaallah. Wasirtu mongko lan berangkat sapa ingsun ma'aqafilatin serta rombongan saghiratin sing cilik. Ada kebetulan ada rombongan ke Baghdad nggih. Tapi rombongan iki sedikit, hanya orang 10 ngoten nggih. Gak akeh. Tatlubu Baghdad sing menuju datang Baghdad. Falamma tajawazna ketika kami melewati Hamdan ing daerah Hamdan. Ketika berjalan ke Baghdad itu melewati Hamdan. Okay. Hamdan itu di satu hutan, hutan belantara yang namanya Hamdan. Wa kunna bi ardi kadza dan kami saat itu ada berada di tempat itu. Kharaja mongko metu alina ing atase kita sapa situna suwida apane farisan penunggang kuda. Tiba-tiba ketika di hutan itu Masya Allah datang 60 orang dengan menaiki kuda yang itu adalah perampok. Jadi kafilah sing jumlahe 10 wong nih lho ditekani wong suwida bayangno nggih. Ada orang 60 penunggang kuda dan mereka adalah perampok. Dalam waktu yang singkat fa akhadhu mongko ngalahno mongko nguasai sapa rampok niki al-qafilah ta ing kelompok kita sing titik niki kalah ya. Akhirnya semua benda-benda pembawaan dagangan hasil dagangan dirampas kabeh. Semuanya diambil. Fajtaza mongko lewat bi lawan ingsun sapa ahduhum salah sijine wong suwidak niki. Akhirnya salah satu di antara orang 60 yang merampok niku melewati saya. Nggih. Waqala lan ngomong sapa salah satu di antara rampok niku limaring ingsun ya fakir he arek sing melarat arek cilik niku lho nggih. Duwe apa? Siapa yang percaya kalau dia itu punya uang? Ya fakir he arek cilik kon kok adik melok ngene. Kamu kok ada di rombongan ini? Mama aka opo sing kok gowo? Masya Allah.
Fakultu mongko jawab sapa ingsun lahu maring rampok niki sing nakoki niki arbauna dinaron, aku nggawa 40 dinar. Masyaallah. Lah gak wani goro. Pesene ibuke ini lho, ojo goro nak. Kon kudu jujur. Apapun kondisinya, dalam keadaan apapun kamu harus jujur. Gak wani goro gak wani. Coba subhanallah. Syekh Abdul Qadir Jailani ditakoki kon nggawa apa nak? Kula nggawa 40 dinar. Mosok percaya rampok niki, mboten percaya ono arek cilik kok nggawa 40 dinar. Akhirnya dilewati. Faqala mongko takok sapa rampok niki, wa aina hiya, endi nak 40 dinar niku? Kultu mahatoh fi dalki. Niki ana dik kantong kula niki nggih. Niki 40 dinar tahta ibati ing nisore kelek kula niki lho. Niki dhuwit 40 dinar niki. Wa dhanna lan rampoke niki nyono anni sak temene ingsun iku istahzatu bihi, mempermainkan datang rampok niku. Dia ndak percaya, dia mesem. Mosok ya gak mungkin nak kon nggo 40 dinar wong potonganmu koyo ngono. Gak percaya rampok niku. Dianggap menghina, dianggap merendahkan. Nyepelihno datang rampok niki fatarokani, terus berjalan begitu saja. Tidak melihat aku iki nggawa temenan apa gak percaya blas. Dia berjalan begitu saja. Wa marra bi akhir, kemudian datang rampok sing liya marang ingsun. Wa qala mislama qala al awal. Lah, yang kedua ini bertanya seperti yang ditanyakan temannya tadi itu. Nggawa apa nak? Kula nggawa dhuwit 40 dinar. Endi niki tenggone saku kula niki lho nggih. Nak nisore kelek kula niki. Akhire fa'ajabtuhu bijawabil awal. Saya jawab seperti yang tadi itu, watarokani lan ninggal wis gak ngreken malih, gak percaya rek lari alit niki beto dhuwit 40 dinar niki. Wan sorofa, kemudian dia berpaling. Wa tawafaya inda muqaddimihim, akhirnya nggih pemimpin rampok niki lewat sing terakhir nih lho nggih, yang di belakang sendiri. Pemimpinnya itu lewat melewati Syekh Abdul Qadir Jailani niki fa akhbarahu bima sami'ahu minni. Kepala niki krungu pembicaraan wong sing pertama, sing kedua nih krungu rek arek cilik niki nggawa 40 dinar niki nggih. Wis gak usah takok. Faqala aliyya, pemimpin niki ngomong nak ingsun. Fa'ata bihi ilaihi. Akhire dhuwit niki ditutuno niki lho, dhuwit kula niki ditutuno nak pemimpin niku nggih. Wa idahum ala tallin fa'ata bihi ilaihi wa idahum ala tallin yuksimuna amwalal qafilah. Ya, akhire nggih subhanallah. Delok kejujurane Syekh Abdul Qadir Jailani nggih, delok arek sing sekecil itu lho, jujur gak goro nggih. Tersentuh hatinya. Ya Allah, hidayah Allah itu turun ke pemimpine rampok niki lho nggih. Ketika melihat kejujuran Syekh Abdul Qadir Jailani, fa fataha fa wajada fil arba'ina dinaran, dibuka ternyata betul di dalamnya itu ada 40 dinar. Faqala li, akhire pemimpine niki ngomong teng Syekh Abdul Qadir Jailani, ma hammalaka alal i'tiraf, nak kon kok sejujur itu sih nak yo. Kon kok jujur, kon padahal kami ini rampok, kami ini orang jahat. Kon kok jujur, kok ngomong kalau kamu itu membawa 40 dinar dan diletakkan di saku itu loh. Kok ngomong ngono? Qultu, jawab Syekh Abdul Qadir Jailani, inna ummi ahadatni ala sidqi. Pak, ibu kula niki pesen teng kula. Nah, ojo nggoro, ojo bujuk nak yo, sing jujur dalam kondisi apapun
sing jujur nak, ojo dadi wong sing bujukan nggih. Wa ana la akhunu ahdaha, dan saya tidak akan mengingkari janji ibu saya tidak akan mengkhianati ibu saya. Fabaka moko nangis sapa al-muqaddimu, pemimpine rampok nangis. Nah ya Allah, kon dipeseni ibumu koyo ngono, kon nurut nak, kon nglakoni apa sing dadi pesene ibumu, kon gak oleh goro, kon jujur gak goro. Waqala wa anna li kadza wa kadza sanatan akhunu ahda rabbi, aku nak ya Allah sekian tahun nak aku iku lho mengingkari janji Tuhanku. Aku ngelakoni maksiat, nyolong, ngerampok lho sudah puluhan tahun nak. Kon iki lho dikei janji ibumu, dikandani ibumu sepisan ae wis kon lakoni, kon gak tau goro. Padahal saya telah mengingkari janji Allah untuk melaksanakan ini sudah puluhan tahun. Fataba ala yadayya, kemudian pemimpin itu tobat. Ya Allah nak, aku saiki tak melo awakmu nak. Ya subhanallah, sik cilik nih lho nggih. Rampok kepemimpin rampok nih lho. Wis iso tobat. Iso napa? Iso dadi apik krana kejujurane Syekh Abdul Qadir Jailani. Dia Masya Allah hatinya nih loh terinspirasi, hatinya itu mendapatkan petunjuk dari Allah. Arek sik cilik ae wis jujur koyok ngene. Lah aku itu sudah puluhan tahun mencuri, merampok, mengambil harta orang, dan saya tidak menyesal nggih, tidak melakukan itu. Faqala mongko matur sapa ashabuhu, kanca-kancane rampok sing wong 59 lho nggih. Niki ngomong nggih. Lahu maring pemimpine niki, anta kunta muqaddimuna fi qat'it thariq, sampean dadi pemimpinku. Ngerampok iki lho pemimpine sampean ya. Wong 59 niku ngomong. Wa anta al-an muqaddimuna fit taubah, lan saiki sampean iki lho orang yang pertama kali tobat, menyesali perbuatan kita ini sing disiki sampean. Jadi sampean itu pemimpin kami, wong sing paling pertama ngerampok ya. Dan sekarang sampean adalah orang yang paling pertama tobat ya. Fatabu kulluhum, maka semua rampok-rampok 59 itu nggih tobat kabeh. Subhanallah. Krana kejujuran Syekh Abdul Qadir Jailani, setelah pemimpinnya tobat, menyesali terhadap perbuatan yang telah dilakukan, anak buahe 59 lho padha tobat kabeh. Ma akhadhu minhum fa huwa awwalu man taba ala yadayya. Akhirnya Syekh Abdul Qadir Jailani matur, inilah pertama kali orang tobat kepada saya karena kejujuran saya, tidak tanggung-tanggung. Rampok 60 nih lho tobat, meninggalkan pekerjaan mereka dadi rampok, melok mondok kali Syekh Abdul Qadir Jailani dadi tenggone Baghdad nggih. Dan pada akhirnya wong suwidak nih lho padha dadi waline. Subhanallah. Niki hadirin, cerita yang berkaitan dengan pemimpin kita, dengan panutan kita nggih, dengan orang yang selalu kita fatihai setiap ada acara. Syekh Abdul Qadir Jailani mulai sik cilik gak tau goro blas, sepisan mawon mboten nate goro. Dan berkat kejujurannya niki, gak tau goro niki, sampai iso menginsafkan nggih rampok-rampok sing jumlahe 60 itu, dan pada akhirnya semua 60 niki dadi pengikuti Syekh Abdul Qadir Jailani nggih. Hadirin, inilah cerita yang berkaitan dengan kejujuran nggih. Dadi rek kepengin dadi wong mulya, kepengin dadi wong sing diangkat derajate dening Gusti Allah nggih, jadilah orang yang jujur seperti yang terjadi datang Syekh Abdul Qadir Jailani. Hadirin, hanya cerita satu tapi panjang nggih. Mungkin hanya cerita saja untuk kajian kita di pagi hari ini, dan untuk yang terakhir kita teruskan di pertemuan yang benjing nggih. Seperti biasa hadirin, mungkin ada yang perlu ditanyakan, ada kesempatan mungkin 5 menit untuk tanya jawab. Menawi wonten monggo.